Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Bagong Glondor. Wilujeng dalu macange. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Sugeng dalu Mas Kamerun. Nggih. Dalu, Mas. Nggih. Kados pundi Mas Glondor mirsani kawontenan tasakuran Masjid Agung Darussalam Mojokerto kedawung sragen ing dalu menika. Luar biasa macange. Nggih. Tasakuran Masjid Darussalam nika jan ora umum sing kepareng rawuh. Heeh. Tur ya durprese akeh. Masjide ya rame. Muga-muga ramene ora gur bengi iki tok. Sak teruse masjid iki dadi rame. Amin. Rabbal alamin. Pancen damel masjid niku gampang ning sing angel niku ngramekke masjide. Lah niku men lestari sempulur niku. Nggih kados kula inten bekonang nggih elek-elok kula nggih tambir masjid, Mas. Takmir. Ganti to. Ora win biyen iki takmir masjid. sing ngurusi masjid jenenge takmir. Nggih. Nggih. Kula nggawa kanca. Sinten? Ngomong Arun. Piye? Ngomong. Aku ngrungokne kowe iki lho. Pamer tambir iki apa ya enek. Sing lola masjid ki takmir, ora tambir. Nah. Saiki kowe iso kandha nek awakmu tamir masjid. Ha. Aku wingi iki mampir masjid nggonmu. Iya. Aku rek ayo alhamdulillah melu maghrib berjamaah. Kok kowe ora enek? Ya aku pas ra nang omah. Ra enek ngomong wingine meneh. Luhuran awan jamaahne masjid kebak. Tak ingeti kok kowe ora enek manggonmu ngendi? Aku pas keturun kuwi. Awan mau lho ngasari aku ning kono. Ya. Kowe ya ora ketok. Aku mau wis mangkat rene. Mulek kae kowe iki jane salat apa ora to? Salat kok dipamerke. Salat ngono kok. Ora kok teges dipamerke. Mestine nek kowe takmir masjid sembahyang aku mampir kono mesti iso ketemu awakmu to. Sesuk rono lak ketemu. Sesuk? Minggu ki jatahku. Oh, sesuk kowe jatah salat. Ngisi Ngisi ku ceramah kowe khotbah. Pengajian. Pengajian. padasan lho wong ngisi. Ngisi wae ceramah. Mulek Pakai aku. oleh pengaosan. Bengi iki ya semangat ya ora iki aku. Gak iso. Rene iki nyarutang aku. Kok iso nyarutang? Lho wis dilunasi karo Pak Haji Sukiman kok. Nggih sami kalian kula piyai tanggal jawab iki ngoten niku. Ngono kuwi tegese ora nyarutang. Lah piye? Pak Sukiman ki tanggung jawab kersa dawuh nyatane ya kersa nyukupi. Lah iki Ya. genti awakmu tanggung jawabmu piye lek atur panglipur bengi iki? Ya wis rene tronengan ngono wae. Arep ngopo kare nyarutang iki. Ya paring ora yo ndongake marang Pak Sukiman, marang warga masyarakat Mojokerto piye ngono. Lah kula arep ndongake piye wong omah kula dhewe men morak-marik kok. Sik to. Ndongake. Tegese sampean ki nyumbang apa ning acara syukuran bengi iki ngono lho. Oh rene golek sumbangan kok kon nyumbang. Piye ngene Mas Kamerun? Tegese iki awakmu ki diundang tekan kene budidayamu ki piye? Lah jenengku Glondor kok kon budi. Jan angel tuturane nek ngene. Angel ya rasa digarap. Nggih, bakune klungsu-klungsu meludi nderek dedonga nggih Mas. Nggih. Khususon pisan mengko kagem bapak kula piyambak Pak Haji Sukiman Sumarto. Mugi tansah pinaringan sehat, panjang umur, awet anggonipun nguri-nguri kabudayan Jawa khususipun wayang kulit mboten nguri-nguri tok nek bapak menika ngurip-urip. Nggih, tur dasare nggih saged ngasta pedalangan. Lah, Sore nggih. mau bergase ya ora umum. Nggih. Pak Pak didongakake terus nanggap wayang. Nggih. Muga-muga anggene dalang ya tetep tambah apik, tambah becik. amin Nggih. nek wayangane sae Pak Haji menika. Nggih. Gur siji petingane. Napa? Wayang 1 jam. Lah ya urung. Muga-muga sok mben bapak kersa teko bar gara-gara syukur iso sak rampunge ngono. Lek dongamu karo dongaku beda. Bedane Yes muga-muga Pak Sukiman tetep 1 jam ngono wae, dibacutne dalang sapa ngono wae. Lek Lah nganti napa? panjenengan ngasta nganti rampung nganti isuk, Nggih. terus tanggapane laris. Lah aku mangan apa? lho jenengan mengke sing dageli. Jenengan dagel no. Kodrate aku ki dadi dalang kok ndagel ki lho maksude lho. Oh, nggih, nggih. Lah dalang kok Dadi bingung mangan apike nggih apa. sak jam tok nggih. Nggih sak jam Nggih, mawon pun. Pak Haji pun pokoke mangger mayang sak jam mawon mengke
sing nutuke Pak Cahya Kuntadi ngoten Pak. Nggih. Ya ngoten mawon. Nggih wong panjenengane ngasta pedalangan mung hiburan kok Mas. Nggih. Bagong Mas Bagong. Wong panjenengane iki ya wis Pak Haji kan ngetanke acara-acara ngeten iki. Kula lak gur namung guak dit. Nggih. Dadi bingung sing arep guak dit. Nggih. Ya ngopeni awakmu barang kuwi to. Ngopeni seniman sedaya. Wong nyatanipun peletakan batu pertama niku mbiyen tanggal 2 Agustus tahun 2023 ndelalah nyarengi dinten wiyosanipun Bapak Sukiman. Peresmianipun ugi wayangan sing asta Mas Medot nalika tanggal 6 September 2024 menika ngepasi kalian tanggal hari pernikahanipun Bapak Sukiman. Berarti masjid disyukuri wayangan ping pindho Run. Wong ki nek gelem kelangan kuwi ora lokak ning malah kebak. Ya rong karuan kok. Bener rong karuan piye? Lah wong sunat kae kelong ya ora bali. Sik kok iso wong sunat iki lho. Wong tetak kae dilongi ya ora bali. Ora bali wis diniati kok. Nggih. Lho, wong tetak ki sing ditetak, sing dilong iki bab sing najis. Supaya yen wis bar ditetak akhire anggere nindakake salat wajib, kuwi akhire iso sah 100% ngono. Gong. Aja ngrebuk tetak to. Ngopo? Aku bar kewirangan karo anak ya Lah ngopo kok kewirangan ki? Aku ki lak netakke anakku. Heeh. Wong jenenge ben hasile apik tak jak ning Bogem. Bogem. Lah teng Jogja, Pak. Nggih. Lah kira-kira sepasar wis mari wong bocah jek cilik dolan ning kali jeluk-jelukan karo kancane. Adus. Lah mesti lak yo diruhi kancane. Kancane nonton terus ditekoki nji lehmu tetak ki urung dadi. Lah iso titikane rung dadi piye? Yo kuwi kancane kan kandha. Mlayu mulih nangis, Mas. Teko ngomong, "Pak, iki piye laku tetak rung dadi tetak neh." Tak kandhani, "Le, bocah ki nek ditaki pancen dadine ya mentilis ngono kuwi." Mesong ngeyel. Jek ngeyel meneh. Moh. Aku ora percaya yen padake wae bapak. Lah terus piye nek anak ngono kuwi? Lah ya piye wong bapak bijaksana. Lah terus bojoku. Pak, wong awake iki direwangi nobrah nakur ki goleke anak. Trima sak duduhi rekasane sepira. Tak cuandak cuk tak go ning jeding. Terus lho, padha to aku. Mesong ngeyel. Ngeyel piye? Nggonku kencring ning gone bapak butek ngono. Mulai rasa ngrebuk tetak isin. Rasa wong rene iki menghibur warga masyarakat. Mojokerto khususnya karo ngenteni Durpres. Nggih. Mangke season yang kedua wonten goro-goro. Nggih, pangapunten Pak Panitia berarti iki apa kuwi hadiah ki ngandang. Nek ngandang. Ya nek nganggo goro-goro. Lah nek ora. Oh, ya kuwi manut dalange. Lah iya. Ngene carane nganggo cara. Piye? Nganggo trik. Supaya hadiahku gak ngandang iso beredar. Supaya dalange gelem gara-gara. Dalang sak gawane ya didumi kupon. Dadi ora sing mirsani tok, iki ya melek kabeh. Kowe iki kaya wong tipis saya golek kupon hadiah kaya ngono. Aku gak golek, aku kanca-kanca iki lho mikir kanca. Aku ora entuk ora masalah. Oh iki pengrawit iki lho, entuk kipas saya gur dikekke kok. Lho, aku ndek iki karo Pandu. Wah, kuwi pengrawit ndek sore kok ejek melu ning kene kowe iki. Kuwi lho, entuk kipase keke aku. Oh, kon bayar. Kuwi jenenge adol. Iya. Kowe iki enek ae. Kuwi butuh lek ngono kuwi jenenge. Iki ngene, Gong. Piye? Wong awake ya dicepaki Seniwati Jangkep. Lah iki penabuh Jangkep. Iki Pak Haji Sukiman iki ngundang presiden sing kaya tumpeng barang. Kaya tumpeng piye? Lah kuwi apa wis genep bocah iki? Kaya mejijer. Tur ini lain daripada yang lain. Lainnya pripun, Mak? Mergo mituhu dawuh pangendikanipun Pak Sukiman, gandeng wonten halaman masjid, semua waranggana harus menggunakan kerudung. Nah, iki banget iki. Kerudung nek nggone Pak Cahya Kuntadi lak demes-demes iki oblas ra nang demese kejilbaban. Malah kaya ada beras. Anu jumeneng DK, jek ngadeg kok. Nggih, monggo ngancani mriki Mbak Eka, ayo. Malah kaya ada beras. Nggih. Duduk. Mbak Eka uget-uget ya.
Nggih, wilujeng dalu alhamdulillah. Nadyan jenengan kalih sinten wau? Mas Kamirun dipaidu karo Mas Bagong dipaidu nggih kudu rapantes intilak ngoten to. Nggih. Ning kanggene kula malah saya jos, saya mantap, saya cantik, saya ayu. Lho. Muga-muga sing dikudungi ora mung mustakane tok nganti tekan atine ya dikudungi. Nah, Aja kaya bojone Bagong. lho rungokno. Ketoke ngangge kudung ning ngisor bae warung. Lah enggak boleh seperti itu. Kowe ngerti ora kuwi sing dingendikake Pak Yoyo? Piye? Enek unen-unen yo Nan. Piye? Don't judge the book in the cover. Apa kuwi? Yo jangan menilai orang pada sampulnya wae. Kowe ngenyek karo wong wedok kok sajake kaya ada beras sing sajake kaya remason rumangsamu apa kowe iki? Saya Pak Yoyo iki lho ngarani bojoku. Kak. Piye? Kak. Kowe iki rekane nesu ngono. Lah nesu. Ora aku ning kene guyu ngakak-ngakak. Ora kowe. Lah rupaku ngene nesu lho. Ngeni Bagong ki ceritane kowe nesu. Lah nek kok ra wangun blas. Nek nesu yo ngene iki apa kon kaya bojomu nek nesu cincing. Lho. Kok iso Kaya nesu Mas ki Caca yo ki. cukup nganggo ucapan wae ora usah nganggo Kak. cincing. Ngarani bojoku lho. Piye? Dhuwur brukut ngisor kaya warung. Kleru sing ngarani. Nek kleru sing bener. Ah wong aku ora ndek bojo kok. Pak Yoyo, kula Lah kan luruskan. nembe ngerti masyaallah. Dadi bojone Lek Bagong menika sampun sawetawis dipeta lesing. Ngawur ki. Piye Lek? Bojoku kuwi pancen dhuwur brukut ngisor ning ora warung. Piye? Pangan codot, Nduk. Malahan. Salahe Lek Ya wis sing rupane ora sabar, dibungkus. menawi dereng jodoh. Nggih. Mangke kalian Gusti dipun ganti sing luwih apik ngoten niku. Alhamdulillah menawa sampun, Mak. Sampun. Pun oleh. Syukur. Ya wong Lek. Wong lambemu kok. Aku rabi gajah ngono wae. Ya maksudnya ya wong padha kancane. Ya wong padha kancane kok. Wong seniman. Ra. Piye? Wah, biasa wae wong senimanmu. Engko kaya sing dhisik neh. Kono kapok aku. Mau nek bojone sinden. Ya. Kapok wadul aku. Bojoku ki jarik njaluk larang, klambi njaluk larang, pengangkut njaluk. Esuk dandan aku melu siapi jebul jiko uang. Lah ya. Lah diparani sing ngejob Oh sinden nak ya. sinden kok. Kowe iki sajake kaya awakmu apik-apik Lah ngelokne ngopo aku. Bagong lak ya wis ngene sak pase. Oh, bentukmu kaya padasan masjid. Masa aku kaya padasan. Sik. Nah, wudu piye? Wah. Kudu Ngeten iki lho Pak Sukiman. Panjenengan ki duwe kaya ngene iki ora sopan. Selailah. Ora cepet engko saut kancane ndak. Ngene iki. Padasan. Delok to bentuke kaya ngene iki. Ora Kok iso kowe iki ora Kak. Kowe ngarani padasan iki artak jlentrehke gen tekan kono disaut sik. Lah iya kok disaut sik Kuwi jenenge dagelan gak sopan iki. Ra sopan iki, mate ra sopan kok bentuke kaya bedhog masjid ini ra sopan kok ya Dek. Ngawur. Hah? Arep aku kaya bedhog masjid ning lak to kompliti. Tok kompliti piye? Lho, bedhuke. Heeh. Tabuhe Ha iki. Wis lega banget ngono wisan. Lah ya mangkate bareng kok memang. Dongake Pak Haji Sukiman. Nggih. Dongake. Dongane pripun Mbak Eka? Pak Haji Dongake sing Sukiman, apik, sing Mat. cetha, dongake sing apik, sing cetha. Bahasane sing lega cepet ning cetha. Nah, ngono ya Pak Dik. Lugas. Akikmu nyar to ki? Nemu. Nemu. Yo nang dongake. Pak Dr. Haji Sukiman matur mbah nuwun sampun kersa nimbali kula. Ugi panjenengan tansah pinaringan sehat sekalian Ibu. Amin. Lancar rezekinipun. Amin. Awet to momong putra wayang. Amin. Momong para seniman ya Le. Amin. Matur Amin. mbah nuwun. Pokoke sehat selalu kagem Pak Sukiman kalian Ibu. Matur mbah nuwun Pak E. Nika Pak Haji Sukiman punika ingkang jenengan pesen pesinden sing contoh beduk Mojokerto pun teka punika. Pak contoh bedhog Mojokerto. Lah kowe digantung nek kono lak wis kaya beduk. Ora ngono iki migunani lho. Donga Jelasno. donga sak donga nek sing donga jek bocah. Kuwi akeh mandung jek polos cah Kok cilik. cek bocah. Bocah kok semene iki kempongane sepira? Tegese bocah iki dadi delok saka bentuk kuwi little ngono lho, mini. Little body. Heeh. Cilite gatel klebon wedi. Kaya. Saru to, mesti saru to kaya ngono iku.
Ora wong ya kuwi gawan ngono kok. Lah, aku ki lho arep sowan rene kuwi wis matur karo Bapak. Pripun? Pak, kula ki nek omongan iki rusuh lho, Pak. Ora apa-apa rusuh Nyuwun pangapunten Mas Bagong Mbak Ika. Mau. Nyuwun wekdal sekedhap nggih pengumuman saking panitia. Mau nggih, Pak. Mangke saged dipun lajengaken. Mau ki ya ngopo. Katur dumateng Bapak Ibu yang mencintai wayang malam hari ini. Ini pengumuman dari panitia. Kagem Bapak Ibu yang duduk di belakang mohon untuk menempati kursi karena sebentar lagi panitia akan membagikan kartu yang baru. Mudah-mudahan nanti semuanya dapat nggih? Yang di sini juga dapat. Wiyogo Pak Dalang Bu Sinden. Benar nggih? Nggih, Pak. Nah, kepada Bapak Ibu yang duduk di belakang yang tidak menduduki kursi, mohon untuk duduk supaya nanti mendapatkan jatah kupon. Sekali lagi sepindah malih dumateng Bapak Ibu ingkang dereng pinarak wonten ing kursi ingkang warni merah hijau monggo enggal pinarak wonten kursi ingkang sampun dipun sumadyakaken badhe pembagian kartu ingkang mangke badhe dipun undi pas wonten goro-goro. Mbok bilih ngaten nyuwun pangapunten Kang Bagong, Mbak Ika, monggo pun lajengaken. Assalamualaikum warahmatullahi Sampun, wabarakatuh. Pak. Waalaikumsalam. Lah, glandeng jenengan lak ditimbali kali Pak Sukiman, Mbak Eka. Nggih, biyo. Kira-kira kelangenane Pak Sukiman niku napa jenengan mesti lak pirsa. Yen Nggih. tembang-tembang napa, yen bawa-bawa napa, monggo. Niki wau kula teng dalan oret-oret pangkur, Lek. Coba tak tembangke. Iya, Sareng, iya. Biong. Saged monggo Nggih, sae nggih. sanget nggih. Sekedap, sekedap. Nggih. Nggih, nggih. Ngrenggo kalian napa Pak Sukiman nggih? Inggih. Wah, nggih, cocok nang ngono kuwi. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Pangestumu ya, Lek. Ya. Pangestumu ya, Kang. Iya. Kowe iki gur arep nembang kok njaluk pangestu kok Lho golek yo nek nomor. apik ki kok dentuk pangestu. Iki tegese Eka ki ngurmati kowe. Apa ngurmati aku gendera? Ayo. Tegese awakmu ki diregani lho, tak regani. Apa aku kirik kok wae regani iki? Tegese awakmu ki tak ajeni. Aku ngajeni karo panjenengan. Ngajeni arep tuku. Angel. Aku tegese ki iso mikul dhuwur njunjung Apa panjenengan. dasi? Dasi tak tumpakne angkong, Kuwi jenenge ya ora mikul. tak Yo. junjung. Nek kene iki Monggo, Mbak Eka pangkuripun kaya Pangkur. apa? 6 poso. Nggih, cak miyo meneng sik cak miyo, ayo. Kaya magetan ae. Kowe Pak Edward Pres mung kancamu mesti, Lek. Ya Dang yo. Ya. Suka syukur mring pangeran. Suka syukur ing pangeran. Kinarya lampahan wong ngawure. Ki. Oh, sandiasmanipun Pak Sukiman. Nggih. Injis Suki. Nggih. Man, Man paman. mantep panggone tetulung. tak kok ceret ngene suarane apik ya. nggih. Hei, Doraemon, diam. Ngawur ngarani wong Doraemon. Lha betul. Aku togok kok. Tak kok kaya kecilikan kurang gede. Oh, semene kok kurang gede. Mulane iki ben sehat ki mbok ya dadi wong ki diet langsing sithik Oh, ngono. lah cak iki kocluk iki. Ngapa? Wong Bagong kok diet dadi gareng ya kokean saingan. Garenge akeh kok. Ane Bagong kan arang-arang. Iya. Kok nek kurus darake Bagong asam urat kencing manis ya. Oke. Penting urip. Nggih. Terus Suka weweh kang ikhlas. Apa kok rapati cetok apa? Suka weweh kang ikhlas. Oh tak iya. Lomo. Dirmawan. nggih. Marang padha
padaning alam sadarum toh tan mikir pawewehing liyan antuk berkahing yuang kuwi lho seniwati kreatif iki kaya ngono kuwi gandeng diopeni karo Pak Sukiman mula ya ngrenggo ngangge pangkur sandi asma donga kagem Pak Sukiman ngono. Namung saged derek dedonga biyo. Nggih, nggih mugi-mugi Pak Sukiman tansah pinayungan dening Gusti. Amin, amin. Regane wis ora kurang-kurang ya lek wayangan mendina. Sasate ora tau leren. Awake dhewe ya akeh katute. Nah, ya matur Mbah nuwun. Biasane dungane wong cendhek iki kabul amin. Kok iso dungane wong cendhek ora dungane wong sing dhuwur ndang geduk karo Gusti ngono. Kedhuwuran kliwat no. Cendhek ki angel, nek dhuwur ki ndang tutuk karo cepet karo petuk karo Gustine. Ngawur aku ora kemrungsung kok petuk ana dhewe. Orene terus dibablaske langgam ora. Tidak apa no. Lajeng napa nggih? Nek ibu ki kremenane ki genah gur podang kuning karo prau layar. Oh iya lah nek iki pelok ya. Ya pelok ditasi lagune apa? Pelok nggih. Apa? Ninggal katresnan nggih. Boleh, monggo. Boleh. Apa lagune Mbah Mantep kae? Kuwi ya donga ninggal katresnan kuwi supaya Bapak Sukiman ora ninggal katresnane warga masyarakat ing Laladan Mojokerto kene. Khususnya uga karo kanca-kanca seniman. Betul. Nah, ngono lho. Monggo, yuk ninggal katresnan. Dados. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa? Sambat karo sapa
semangat. Ki kanca-kanca entuk kupon, Pak. Dagelane 3, Pak. Wis pembagian nomor ya, Lek. Aku kok ora arep golek ban. Nggo apa? Apa? Ya nggo roda. Ora kowe ra depit nek golek ban. Ya tuku nyicil bane sik to, Ron. Oh iki mobil yang duwe Mas Glondor iki lho, De, rumah Mobil duwe, nek sepeda malah ora. Lho, masa malah ra duwe sepeda? Oh, kono senenge numpak mobil kok. Aku nek nunut kene iki gemati karo aku. Desa. Arek mlebu mobil, dibukake lawange. Arek metu saka mobil, ya dibukake lawange. Aja gawe isin to. Terus dinepke gemati matur nuwun Romantis ya. banget ya. Romantis piye wong lawange semplok kok. Ora tak buka ya ora iso. Dagelan Oh, kon jero ra iso. Nggih. Tawang pengrawit iki ya. Semangat. Piye? Najan iki ya bladekan semangat. Ya iya to. Kemerdekaane ya ditoke. Siji yoga sing ra semangat. Sing ndi? Masku kae lho. Sing di Mas Joko kaya bar kelangan iki ngopo to, Mas? kawit Santai Pak. lho. Aja muni sing ora-ora wong ya. Kawit mau sanggo uang ae. Tur dalu menika upami tabuhane kanca-kancane gumyak regeng merga menika ngampil gamelan wayang pusaka kagunganipun Mas Medon Sudarsono. Ngampil lho nggih, mengke balekke. Oh balekke. Oh, kok digadekke. Ngawur ora nggih. Kowe iki Padake apa? Nek Niki enten dawuh saking anu, Nggih. saking Bapak Sukiman, Nggih. bilih Bapak Triyono supados atur pisumbang lagu ngoten nggih. Pak Triyono. Nggih, Pak Mriki Triyono. niku komplit makcange. Nggih. Pak Lurahe men ahli menyanyi lho. Wah nggih to. Nggih. Monggo Pak Triyono. Monggo Pak Triyono, monggo pinarak wonten pepanggungan mriki. Oh, biasa iki. Monggo Pak Tri. Monggo dipleroki yo raketang saramban. Oh. Yuk, Cok, dados. Pangapunten Pak Tri, radi ngetan mriki Pak Tri. Kajenge gampil anggene mendhet gambar. Nggih, Pak. Nggih, wah jejer karo Eka. Nembe Apa, watuk Lek? niki. Kaya gawang karo bale. Pripun? Jejer kali Deka kaya gawang karo bale. Niki wonten niki lho, akeh sing ngangeni. Napa inggih, Pak? Nggih, ndek wau niku sanjang. Sing jenenge kae kutuk ketindi. Iki lho kabeh iki dudu kabeh ngono. Dudu kabeh yang bareng kula teko kene dhewe. Alah, penyakit. Nggih. Tibake kae. Terus Ayu tenan. Nggih kula sareng Bu Medot. Terus enten sing nangkleti Bu Medot. Bu Medot menika nyangking tremos. Astagfirullahaladzim boten niku. Mung bercanda niku jenenge. Bercanda. Bercanda. Niku senengane merendah niku Pak Triyono, Pak. Ora, Pancen sing ngendika mau gak ngarani kowe. Piye? Enek sing tengok niki mendhete wedang pundi, kae jibukan nggon tremos. Oh, Kowe iki sing ngono. salah tampa. Lah nyapa dadak njukun kertu tremos. Lah wedang manggone ning Wong aku tremos. wis nggawa dispenser. Tertinggal. Iki Pak Tri arep nembang malah do udur dhewe. Iya. Mboten dados Bagongnya nopo. tegas iki malah. Iya iya. Sabar. Pak, tikete Pak, kula dereng Pak. Nun sewu Bapak Sukiman ngersakaken. Loro karo Eka uget-uget Pak. Lagon menapa? Ah. Mboten jenengan karo Pak Sukimani sepuh pundi to, Pak? Anu, kacek petang sasi. Sepuh Bapak Sukiman. Oh. Kersanipun ajeng tangkat kula. Mboten. Kula niku nggih jane pegawai sakniki pengangguran pun pensiun. Penganggurannya kok pamer Pak. Ora pamer iki ngendikake lho. Saya wis pensiun ngono lho, Le. Blas nganggur kadek ben. Oh iya. Nembang napa Pak? Napa Bapak ngersakaken menapa?
Monggo kersa. Menawi Ibu pangenanipun lak podang kuning. Monggo nderek Pak Triyono. Nggih, podang kuning nggih saged. Nggih. Slindro songo, nggih. Mawi bawa Pak Tri. Oh mboten sah, langsung lagu. Pak Bowo tindak Jakarta. Oh nggih, Pak Bowo. Mulane bengi iki ora mangkat. Samenika mboten. Bawa mboten enten sing enten sedulure Pak Medot. Nggih. Nggih. Monggo dipun aturaken podang kuning monggo dening Pak Triyono. Yuk, dados. Yo. Keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi sawang katon manise epo bunga yen aku kadhuwe ora bakal ati kakulan Uga sisi kadang ambutut ati kepranan mubeng miter anggonku goleki ora krasa esuk awan Bojo iki bodang kuning agawe pikirku ora bakal ati
iki kula niku lak rada piye ya? Sing jenenge uget-uget tibake sing uget-uget mriki niki, Bu. Sing pundi? Ini. Oh, jogetane uget-uget ngaten nggih, Pak. Iya, tur yo siji meneh mau jare lek kuwi Bagong Blobor ki mau. Blodor kok blobor. Nek sumuken blobor. Roke rada cilik, Pak. Ngono. Nek ngene kok patus timen ngono lho. Patut to, Pak? Apik nggih, Lah Pak. pripun? Mas tumbas pinten go mulih. Lho, mbukanku ning kono. Kok iso ditumbas kaya souvenir Matur ae. sembah suwun, Pak. Loro 50 kula culke Pak Tri, pun monggo. Dagangan, Po. Pak iki gratis ae gawonen mulih. Dicor kok ning prapatan kono. Dikene dikenang keluarga kene. Lambimu ngono. Oh, betul kok. Nek disenengi wong kene kok ora gelem ngopo. Ora. Dadi monumen Bagong. Oh ya Pak ya, lho dadi patung Gah, Bagong. aku dadi patung Bagong ora diklambeni kok. Ya nganggo kostum Bagong kok. Ora. Kowe engko diklambeni nggo kresek. Lah terus Soale nggo klambi kene iki teteli wong nek kresek kan gak enek wong jupuk. ngawur apa nek Bagong kresekan kaya. Ugi menika dipun rawuhi kalian Bapak Lurah Mulyadi. Ugi Pak Carik Haji Surono nggih ingkang kepareng paring panjurung pangestu ngoten niku nggih nggih. Pak Lurahe mbok disuni. Mangke anu nuwun sewu gen gandeng menika nggih Pak Sukiman ngersakaken pokoke kanca-kanca Madangkara ingkang jangkep Pak Dalang ugi paranggananipun ingkang komplit seragame sing sae. Dados warna biru ingkang diagem sinden klebu Mbak Ekang niki kelangenane Pak Sukiman warna ngeten niki. Kita request Pak Sukiman. niku, Dole jilbaban ayu-ayu kabeh. Iki panyune Pak Sukiman, lah nek aku kan rombongan jaga. Lah kowe terus rombongan sapa? Aku ora nang rombongan kok pokok teko. Lah pokok teko engko sing bayar sapa? Lah, santai wae wong nang masjid iso sedekah kok gagas bayaran. Lahir batin berarti ya. Lahir batin. Ora pengen bayaran. Blas. Iso disiksani wong sak Mojokerto. Bengi iki ra arep nampa bayaran. Sebabe Wis ditransfer diingi. Transfere kresekno kok. Kok iso mbok transfer sik. Kaya Mbak Tutik ngene iki ayu. Kowe iki kok malah nganggo stoke ngireng ngene iki lho ngopo? Oh, lah matamu lamur ki nyat kulitku ireng. Kuwi nyat kulite ireng kok stoking. Nek kira nganggo stoking ben ketok. Mbok menawi ditanjaken, Mas. nggih dumateng Mbak Birgita kalian Mbak Winong Nawangsih. Menika gentos ngaturaken lelagon ingkang ala-ala sekarang. Nggih, dadi men komplit. Gandeng piyai mirsani wayang menika wonten ingkang sepuh, enten sing kakung putri, enten sing enom, enten sing bocah mila nggih sedaya dipun kajenge warata. Leres nggih. Run. Nggih. Yang tidak berkepentingan minggir dulu nih tempat mau dipakai nyanyi. Aku tak duduk ya ning Duduk. Dadi gen pilah. Nggih. Tapi sing lagi viral sing akeh wong kenal. Ya, upamane lagune apa? Ayang-ayang. Ayo, nggih. Pak, sebelum berdiri kita punya spot, Pak. Apa itu? Pelok Mas, pelok Mas. Wah, Kudu siap iki yogane. Aduh, Abang, bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Coba dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Ya apik ning pasno karo gamelane to. Cara, Pak. Mesane Mas Medo datang nglarasne neh iki engko. Ora, Pak. Gak kulino. Kayak baine. Gak bola aku lagi ngene iki peh wisin aku. Baine. Wisin aku jan. Aduh, Abang, bukan maksudku begitu. Nah. Masalah seju bukan berarti tak mau. Coba dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Lah iki jos lah iki. Mana, Pak? Sekian dan terima kasih. Ah iya. Urung nembang kok terima kasih iki lho. Nembang sik to, Pak. Tak kira Nggih no, sepot. nggih. Mila saking menika supados Bapak Sukiman Reno ing penggalih kalian Ibu sumrambahe para panitia lan ugi ingkang kepareng mirsani wonten halaman Masjid Darussalam. Mboten kata lumpen sedaya ingkang mirsani lumantar streaming YouTube Kuntadi Channel lan sanesipun. Nah, yo diaturake ayang-ayang oleh
sinden-sinden Madangkara Mbak Birgita karo Mbak Winong Nawangse. Menawi Mbak Birgita menika saking Kediri, Bapak Sukiman sarjana seni. Menawi Genduk Winong menika saking Tulungagung nembe ngangsu kawruh ngudi ngelmu wonten ing UNS. Iya. Saka Jawa Timur sedaya nggih, Mas. Leres Jawa Timur. Kediri kalih Tulungagung. Tulungagung. Nek kaget-uget saking Jumbleng Sukodono Sragen. Oh bener, apa pancen kuwi to? Ngoten Pak